Wilujeng siang sing pepanggihan kalian warga utama ingkang dipun pimpin inggih menika Bapak Kaji Sumadi. Amin tak dengar-dengar kaji Mbah. Nggih ingkang mijil saking Karangrawa Krajan. Matur suwun sanget ing siang menika saben menika warga utama katimbalan nggih. Ganti acara kali matur nikah niki nggih. Matur cerot. Kali matur cerut. Nggih derek ndedonga. Katanya sopo ya aku kok gak takut-takut sih. Sinten katanya Bu Asmani Bu? Siswanto. Siswanto, nggih. Mas Siswanto piyaine gede dhuwur banget. Sing putih Mas Siswanto. Iku Aura katanya ketara lho, cemplorot ya Allah guyang-guyu. Iki mesti kesusu iki. Gendang sesuk kok ora lek bengi, ora lek esuk, ora lek bengi yo. Pikatone aku ndi Mas? Aduh, menonjong soe cewek pirang-pirang kok sok melayu tekan kae. Kayane ndi, Mas? Hah? Asal kemis. Ya sesuk aku tak melu iring-iring ya Pak Kim ya. Ya, aku melu ya. Nggih, Mas Siswanto mugi-mugi sak mangkene yen to bebrayan dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dadi imam sing apik. Kudune iso 3M bae lah. Yes, pokoknya kuwi lah Mas yo. Moga-moga mengkone pikantuk momongan ingkang soli-solihah kono. Terus iki Mas Siswanto iki kersake lagu ta mboten Mas? Lagune Jawa aja kaya racun. Engko nek jaluke denok ngono malah. Ibu-ibu niki ngersake campursari napa Bu? Jarang goyang kok ya campursari piye to ki? Lagu campursari Bu, lagu Jawa wae Bu. Nek awake dhewe iki wong Jawa nguri-uri kabudayaan Jawa ngono. Kok nek Mas Siswanto ben dangdutan karepe dhewe ben buruk sono. Kenapa Bu? Ngono. Jarang goyang ki. Kuwi iki jarang goyang ki ngano lho Bu, rek tuwa lho Bu. Niku mboten Jawa niku ora Jawa.
ini diaturi ini jam sari yo Pak yo. Oh yo kok malah keten tambal ban. Ini sing Jawa mawon nggih. Angger nggih, ini jam sari Pak. Bukan cok. Masih santo. Ya Allah, kok jadi semai santo terus, jualan terus, sesuk. Iki gak kudu, gak kudu request lagu mana Mas? Bingung lagu ini lah kayak PPA apa kayak malah.
Mas Rizky keselak nih ketara. Aja Nggih, kalau mau nyedam sari minggahipun muyung sampun kantenan sinareng warga utama. Nah menika sing bapak-bapak kong ngersake lelagon ta mboten kong? Dadah, kuwatir tak jaluk usahamu ngomong. Aku sisa ngomong Mbak Sumadi. Udan jemblem. Bojoku madeng telung wulan. Aniki mboten saged to, Bu. Jadi nganggo HP yo, Mas Audio. Ngono Mas, jalanane nganggo HP, wah mantep iki Mas. Di kuota apa ora Mas? Aku udah nengok kabeh. Ayo Kong, request Kong mumpung tak tawani lho. Iki sesuk aku sudah tawa-tawa lho iki lho. Mangke matuk nggih Bu. Ayo Bu, pokoknya anggo aja sing aneh-aneh ngono lho Bu, sing Jawa bae ngono. Aduh, napa niki? Becak padi. Yo malam terakhir malam saiki malam pertama Ibu Rok Mas Eswanto malam terakhir. Carane malam pertama sih ngono kok lagi malam terakhir. Aja Mas aja malam terakhir. Malam pertama terus pokoknya selama-lamanya yo Mas Es yo. Halo kita ngasih masuk. Kowe sing nyanyi dudune. Bah Tomo, lu meeting asmara Mbah. Seprene aku ngempeni. Masak gak? Ya. Ini nih, oke. Mas audiomu jenenge apa Mas? Go. Ya Allah, teko jebule. Awur terus sing ora roh. Teko audio dan suara sing Oke juga INTV Multivision Digital ada live streaming, tapi untuk hari ini tidak live streaming ya karena kuotanya habis. Looking
suara coba entok sing nyanyi artise ki ditampilke aja dia nek kudu prono ngerti dene nek dipanggil ayo Din maju deng sayang tawa-tawa nek mbok menawa kok ana sing golek mantu elek-elekan cahayune ngene kok elek ayo kita nyanyi Bu tak tawa anakku Bu ayo Bu rupane kaya mboke ya Bu ya Allah mboke maju ke dalam irunge anake maju ke depan kalau aku biar yang ini buruk aku elek ini soalnya wis tua bah lu tak kira lo mbah HP ini kuas laku bah lagi apa nang di bah ya Allah mato nek terledak Diana nek mau nyanyi lagu apa ini no Lilo ya Lilone Mas Gendung iya Mbah Lilo Mbah Lilo
Angin niki wonten setunggal tembang malih yang badhe dipun aturaken. Mbok menawi wonten pamundutan. Tali kotang. Lebuke ki jaluke kababan. Jaluke mungkin lenten jemblem. Tali kotang, Mbah. Pak Pijen, di mana Pak Pijen? Ya Pak Pijen tolong dong. Di biyen wis sak tukake. Ayo Pak Pijen. Wis golek ndang cepet ayo. Express. Iyenis pak tukoke pucuk kopang sak paline saiki kok ilang sak kirane pungkasane kuwe ilang ning endi kon goleki kotang iki tak sibetane pagi tali kotang seci tresnaku kapsuki Warga utama. warga utama. Sekelas ada juga di multimedia. Juga diberikan oleh Teguh Audio Sound System.
pentekane pati kali kondang saksi tresnaku kanggoji kali kondang saksi tresnaku Angin sekali sematan anggenipun atur panglipur ing santen menika mbok menawi ten kirangan kalepatan nyuwun agung ing pangapunten dilajengaken kalian jalan kepang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.